ABS 24 iki udah mambu anyar. Piro regane, Lur? 17 ya. Motor mambu anyar ABS. Timbangane tuku anyar iki, Lur. Mending iki good kondisi. 17 juta. Wah, meling-melinge ngene motor aja. Mambu anyar. Lur. ABS. Timbang anyare larang iki di dol selawe ae, Lur. Saiki anyare 40 luwih. PCX wis ra metu. Enenge 100 iki 150 cc. Lho. Selawe. Kondang motore jos. Iki piro? Regane piro? 30, Mas. Udah larang men. Maksud ABS ya iki. ABS udah. Rupane putih. Putih kok pocong. Lambange suci. Lah iya. Ning jero. Ning meja. Motor apik ngene kok 30 susuk 1 juta. Nyabraken opo cah. Motor susuk akeh men. Karo cashback kok akeh susuke. 30, Mas. Lah iya. Mek 2 juta, Mas. Bolah, iku abrakan apa iki? Halo, Mam. Motor apik ya ngene. Taruna FX. AC double, Pelekos Racing, long. Orisinil akeh orisinile pacek plat dawa. Bener. Jerone orisinil lho. Jerone orisinilan. Orisinilan. Apik, Lur. Taruna FX long. Pacek plat 2 ora ngene. Power steering aman. Wis gak ana sing kropos, kondang montore jos. Jerone resike ngene. Jerone resik apik lho. Beh. Masine double. Pintu-pintu tutupane ijeh enak, ban-ban apik. Siap jalan-jalan sama keluarga, Bos. Siap jalan-jalan sama keluarga. Taruna FX long. AC double. Pelekos Racing. Regane swidak 3. Motor murah, Bos. 2019. Regane, Pak. Kilometer 17.000, Bos. Regane Regane 18 nego ae, rasa larang. 18 nego. Motor menture ngene mok 18 nego. Ya, ya. Yang pakai Wah, piye ngene. Jumatan. Oh, Bekasi motor Bekasi tenan. Bekase priyayi. Bekasi sapondoran. Lah iya motor apike ngene kok 18 nego. Alah ya ya. Motor bekase priyayi. Ora penyet. Ora penyet. CB tahun piro iki, Lur? 2014, Lur. 2014 rego piro? 10 mek susuk di. 10 mek susuk dhewe ya. Oh, motor 2014 10 mek susuk saya. Oh, mesinnya penak ya ijeh ya. Ini halus, Bro. Oke, siap. Pajeke ya bulan loro, Bro. Oke.